Iki aku ki jipoke rambanan kanggo cempe-cempeku cah. Nah iki tak juwi pok. Iki jenenge rambanan indigo vera iki cah. Iki wis dhuwur-dhuwur sanaka 4 meter iki cah. Nah iki jenenge indigo vera termasuk rambanan kualitas tinggi cah. Nek iso cempe iki dipakani full rambanan cah. Dadi ya tetep dikai pakan penguat kaya konsentrat utawa ampas tahu tapi serate nek iso dikai full rambanan cah. Contone rambanan ya iki indigo vera, singkong karet, terus mau gamal, terus kaliandra ngono cah. Pokoke sing batange keras ngono cah. Nek mbok klethak ya untungmu potol ngono kuwi. Nah iki wis tak usungi cah. Iki terus iki tak cuacah. Iki bar tak cacah iki tak waduk ngene cah kaya sego urap pokoke. Ha iki tak cuacah ben campur lah rata ngono cah. Ha wis bar iki tak wadahi. Tak wadahi cah. Terus bar iku karek dipakakno cempe iku cah. Nah iki cempe-cempe kuwi cah do ngrubung kabeh. Nah iki tak puakakno iki cah. Do telap. Nah iki do muangan kabeh iki cah. Telap pokoke. Nah iki wayu-ayu. Wes ngono ya cah.